Al-Fatihah. Qad nara taqalluba wajhika fis sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad nara taqalluba wajhika fis samaa'i falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Qad nara teman-teman ningali sapa ingsun Allah taqalluba wajhika ing mulak-malike wajah ira fis samai ing dalem langit. Sithik-sithik kuwe ndane aku yo pirsa. Falan waliyanna mongko yekti bakal nginggoake temen sapa ingsun ka ing sira kiblatan ing kiblat tardo kang marem sapa sira ing kiblat. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yastaqbilu dunya sing keren-keren kitab. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yastaqbilu madhep sapa Kanjeng Nabi as-sakhrata ing watu gedhe ning Baitul Maqdis muddata muqamihi ing dalem mangsa manggone Kanjeng Nabi di Makkah ing dalem Makkah. Terus wahya utawi sakhrah min Baitul Maqdis iku qiblatul anbiya'i, kiblate para nabi. Mulai zaman Nabi Ibrahim kiblate niku teng Baitul Maqdis. Kanjeng Nabi salate nggih madhep teng Baitul Maqdis karena belum ada perintah, belum ada nasakh, belum ada perintah untuk menghadap ke Ka'bah. Wa kana lan sapa Kanjeng Nabi ku yaqifu ngadeg sapa Kanjeng Nabi bainar ruknaini ing dalem antarane dua rukun
al-Yamaniyaini kang bangsa Yaman karone. Dadi Ka'bah niku artine kan kubus. Niki umpamane Ka'bah niki rukun Iraqi, niki rukun Syami, niki rukun Yamani. Niki jane nggih rukun Yamani, cuman karena ada Hajar Aswad terus terkenalnya menjadi rukun Hajar Aswad. Nah, ngendikane Al-Ghazali, al-Yamaniyah ini rukun loro sing bangsa Yaman karone. Mbah Ibnu Umar dhisik haji niku nek wong jahiliyah niku nek tawaf kan setiap rukun niki disentuh. Ketika Kanjeng Nabi terus Mbah Ibnu Umar tawaf niku sing disentuh namung rukun Yaman kalih Hajar Aswad. Niki mboten disentuh. Lah Kanjeng Nabi dhisik sadurunge wonten perintah fawalli wajhaka satrul Masjidil Haram. Uger salat teng Mekah niku salate ning kene. Ning kidul Ka'bah madhep ngalor. Kanjeng Nabi encen niate kiblate teng Baitul Maqdis karena memang sejak zaman dulu para nabi kiblate di sana dan belum dinasakh karo Gusti Allah, dereng dirubah. Jadi Kanjeng Nabi akhire madhepe niku ngalor. Baitul Maqdis teng lor menika. Palestina niku teng lor. Syam. Sabenere Kanjeng Nabi niku madhepe teng Baitul Maqdis. Tapi wong-wong do ora paham dianggepe kiblate niku Ka'bah waktu di Mekah. Irkana krono sapa Kanjeng Nabi kula yusiru ora milih sapa Kanjeng Nabi istidbarul Ka'bati ing ngungkuri Ka'bah. Nek Kanjeng Nabi salate teng mriki ya ngungkuri. Maka Kanjeng Nabi salate teng kidul Ka'bah dadi mboten ngungkuri. Falamma hajar mongko nalikane hijrah sapa Kanjeng Nabi lan Madinah marang Madinah. Madinah niku saklor Mekah. Jarak Makkah Madinah niku kisaran mriki Jakarta antara 450 sampai 500 km. Lam yakun mongko ora ana apa istiqbaluha madhepi as-sakhrah min Baitul Maqdis illa bistidbaril Ka'bati kejaba iku kelawan ngungkuri Ka'bah. Wa ayyarat lan nacat-nacat ing Kanjeng Nabi sapa Yahudi wong Yahudi. Terus dinyek wong Yahudi wa qalu lan padha ngomong sapa Yahud innahu satemene Muhammad iku ala dinina ing atase agama kita wa yusalli lan salat sapa Muhammad ala qiblatina ing atase kiblat kita. Fasala nulinyun sapa Kanjeng Nabi Allah Ta'ala ing Gusti Allah ayu hawila ing yen tong rubah sapa Allah hu ing kiblat dirubah ila Ka'bah marang Ka'bah. Fanazala nuli temurun apa qaulu ta'ala pengendikan Allah Ta'ala qad nara taqalluba wajhika fis sama. Aku lek ngerti nek kowe sithik-sithik ndanga ngenteni wahyu iki teko. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqam minhum la yaktumuna wa hum ya'lamun. Orang-orang yang kami berikan kitab suci kepada mereka itu mengenal Muhammad seperti halnya mereka mengenal anak-anak mereka. Niki ngendikane Gusti Allah, wa inna fariqam minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, dan sesungguhnya sebagian dari mereka itu
iku layak tumuna yakti padha ngumpetake sapa fariq al haqqa ing kebenaran wa hum ya'lamun dan mereka tahu. Sahabat-sahabat niku do takok kalih Mbah Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam niku Yahudi, kiyaine Yahudi, faham Taurat, sing masuk Islam, sing iman karo Kanjeng Nabi. Sahabat-sahabat takok, lho ana wahyu ditampa Kanjeng Nabi kok alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka-mereka yang kami berikan kitab mengenal Muhammad seperti mereka mengenal anaknya niku piye jluntrunge kan nek cara basa Jawa. Lho yo cetha, saya itu lebih mengenal Kanjeng Nabi dibanding anak saya. Kok iso? Aku udah ngerti, nah iku bener anakku apa ora sepo ngerti pas aku lunga dagang jebule bojoku dikeloni wong. Ya udah roh iku anakku mbok ora kok. Nek Kanjeng Nabi iku cetha diterangno ning Taurat jelas. Saya mengenalnya ciri-cirine ngene, tanda-tandane ngene cetha banget. Jadi ora mungkin kita ini salah paham. Mila idealnya kita itu lebih mengenal Kanjeng Nabi dibanding mengenal diri kita sendiri. Ideale ngoten. Mila ngendikane Kanjeng Nabi kan la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in kama qala Rasulullah. Tidak iman salah satu dari kalian itu tidak akan sempurna kecuali saya lebih dicintai dibanding orang tuanya, dibanding anaknya, dibanding orang-orang yang lain. Idealnya itu kita lebih mencintai Kanjeng Nabi dibanding mencintai diri kita sendiri. Idealnya kita lebih mengenal istri-istri Kanjeng Nabi dibanding mengenal istri kita. Idealnya kita lebih mengenal sahabat-sahabat Kanjeng Nabi dibanding mengenal teman-teman kita. Sebab ada muatan, nek aku anut Kanjeng Nabi, mengenali Kanjeng Nabi, saya kepengen menjadi umat Kanjeng Nabi sing temenan. Kalau saya mengenal istri-istri Kanjeng Nabi, sebab ada muatan aku kepengen meniru jejak mereka, jejak para sahabat dan lain sebagainya, ben iso untuk syafaat Kanjeng Nabi, ben iso mlebu swarga. Lah nek kula mengenal istri saya niku malah kacau. Masalahmu piye? Pendidikanmu piye? Anune piye niku malah kacau. Artinya semakin kita mengenal orang-orang di sekitar kita niku potensi untuk mengurangi rasa cinta kita kepada mereka niku gede. Nggih. Jadi ambil contoh yang sering kawula contohaken. Ketika kita membahas wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Tugas kita ning donya niku namung taat pada Allah. Titik. Namung ibadah pada Allah, hanya satu itu. Loh, kan wonten taat wong tua bareng kan? Taat bapak ibu. Iya. Kita taat kepada bapak, kita taat kepada ibu karena Allah memerintahkan kita taat pada bapak dan ibu. Kalau landasan kita, pondasi kita itu tidak lillahi ta'ala, maka taat atau berbakti pada kedua orang tua ini sesuatu yang sulit. Gampang niku di saat orang tua kita masih produktif, je sering aweh duit, je sering napa niku gampang kita taat pada orang tua gampang. Di saat wong tua niku ije produktif.
Tapi di saat orang tua itu mohon maaf sudah menjadi beban kita, ngrumati, loro nyewoi dan lain sebagainya, niki nek ora ikhlas, nek ora lillahi ta'ala berat saestu. Kita disuruh mencintai perempuan-perempuan kita. Niki nek landasane lillahi ta'ala, maka beres. Tapi nek landasane cinta nafsu, bosen. Ayu niku sadurunge kawin. Begitu kok biltu nikahan niku lho kok jebul jayu ponakane wis ngono wisan. Begitu nikah wis entuk setengah tahun ayu tanggane jebule rek. Bosen. Tapi nek lillahi ta'ala maka akan mudah bagi kita untuk mencintai perempuan-perempuan kita, anak-anak kita dengan segala kelemahan yang ada pada mereka. Jadi idealnya itu kita lebih mencintai Allah dan Rasulnya dibanding kita mencintai diri kita, keluarga kita, dan orang-orang di sekitar kita. Jala dadekake sapa Allah al-Yahuda ing wong Yahudi didadekno syarron ing luweh ala. Afal tafdil minan Nasara tinimbang sangka wong Nasrani. Yahudi niku akhire luweh elek dibanding Nasrani. La tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladina amanul yahuda wal ladina asyraku wa la tajidanna aqrabahum wa tadallil ladina amanul ladina qalu inna nasara. Nah, Nasrani niku lebih dekat kepada kita. Nah, Yahudi niku nyanado. Yahudi niku disirik wong akeh. Wong Nasrani karo wong Yahudi juwengkel nganti tekan sok kiamat kurang rong dino tetep musuhan terus niku Nasrani karo Yahudi. Lah wong nabi yang dipertuhankan Nasrani niku dianggap karo wong Yahudi anak zina jajal. Sapa sing ra nesu? Dai tetep nesu, tetep musuhan terus tekan dino kiamat. Ma'annahum sartane sak temene Yahud iku maja'alu ora padha ndadekake sapa Yahud lillahi kedue Allah subhanahu wa ta'ala ora ndadekno waladen ing anak. Padahal wong Yahudi tidak mengatakan bahwa Allah punya anak, beda karo Nasrani. Ana Tuhan anak bareng. Walau qalu lan ora padha ngucap sapa Yahud innahu sa'atune Allah iku salisu salasatin triinwan. Trinitas. Iya. Trinitas niku nek tamane triinwan malah kaya sambung. Illa annahum angin sak temene Yahud iku angkaru padha ingkar sapa Yahud badal ma'rifati ing dalem sause kenal. Mereka mengenal Kanjeng Nabi dan mereka sebenarnya kan persiapan untuk menyambut kedatangan Kanjeng Nabi di Yathrib. Sejarah membuktikan itu. Begitu Kanjeng Nabi hijrah ke Yathrib, mereka tahu dan mereka ingkar. Beda kali Salman Al-Farisi nggih. Mengenal Kanjeng Nabi lewat Injil. Begitu roh Kanjeng Nabi temenan niku terus mencari-cari alasan untuk bisa melihat khotamun nubuwah dan lain sebagainya, akhirnya terus bersahadat di depan Kanjeng Nabi. Itqala krono ngendika sapa Allah Gusti Allah ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahum. Wong Yahudi ku mengenal Kanjeng Nabi seperti mereka mengenal anak-anak mereka. Wa inna fariqam minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Dan sesungguhnya sebagian dari mereka itu menyembunyikan kebenaran dan mereka tahu. Wa hum ya'lamun wa utawi ayat iku tahrimun
pengharaman lil kitmani marang ngumpetake. Dadi nek duwe ilmu niku ditularno, aja diumpetno. Aja kuwatir disaingi. Sing kuwatir disaingi niku bakat-bakat melarat. Jadi ada beberapa orang pinter bengkel, pinter temenan, ngilmune ora ditular-tularno. Niku nganti tekan tuwek bengkel terus. Wonten tiyang pinter bengkel, ngilmune ditular-tularno. Kok nek disaingi lho, ben. Tular-tularno niku jebul tuwa-tuwa niku dadi bos piyambak. Anak buahe pinter kabeh. Dadi karyawane kabeh. Kadang-kadang niku gaya berpikir manusia niku pripun? Kaya dene ora percaya nek tatanan dunya maisa niku wis diatur Gusti Allah sedemikian rupa. Bahaya nek kita. Nek cah iki tak kon mondok, cah iki luwih cerdas dibanding aku. So nek cah iki mondok apal Quran, mualim, aku kalah saingan, aku gak sido dadi kiai. Iku piye sih? Tadi kok ora berpikir njajal ngelirik pasar Kliwon. Pasar Kliwon niku nek sing dagang wong telu tok, yakin ndak bakal payu. Tapi karena sing dagang teng pasar Kliwon niku ribuan, maka pedagang seluruh Indonesia kulaane ning pasar Kliwon. Mereka tidak pernah melirik Jeporo. Jeporo niku mamane sing tukang ngamplas, tukang ngukir niku wong telu, gak bakal payu. Tapi karena wong Jeporo sak Jeporo pinter ngukir kabeh, pandangan mata internasional di saat membutuhkan furniture niku ngetine Jeporo. Kiai sarang niku nek kiyaine mung siji ora bakal terkenal niku. Tapi karena sarang niku kiyaine pirang-pirang, wong sak Indonesia pengen mondono anak niku teng sarang. Kok engko nek aku kesaingan piye? Dunia iki wis ana sing ngatur, Tugas kita ibadah, duwe ilmu aja diumpetno. Tular-tularno diwehno. Tahrimun lil kitman, ngumpetno ilmu niku haram. Wa haitsuma kuntum fawallu wujuhakum syatr. Wa haitsuma kuntum lan ing dalem bininggon ana sira kabeh. Fawallu mongko padha ngadhepa sira kabeh, ngadhepno sira kabeh wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh. Satrahu ing arah-arahe Ka'bah. Ainahwahu tegese arah-arahe Masjidil Haram. Masjidil Haram. Fawalli wajhaka satrul Masjidil Haram. Satrahu ing dalem arah-arahe Masjidil Haram ainahwahu. Wa man utai sapa wong iku qabala madhepi sapa man jihatal Ka'bah ing arah-arahe Ka'bah iku yuqalu diucapake apa qadwalla temen-temen wis madhep sapa man wajhahu madhepake wajhahu ing awake man. Hal biasa dalam bahasa Arab niku itlaqul juz wa iradatul kull niku biasa. Wajhahu niku sing dimaksud dodo awake, kaya dene wala tulqu bi aidikum ila tahlukati niku itlaqul juz wa iradatul kull. Yang diucapkan niku tangan, tapi yang dimaksud seluruh tubuh. Satraha ing dalam arah-arahe al-Masjidil Haram. Fadkuruni adkurkum, maka ingatlah kalian pada saya akan mengingat kalian. Ayat 152. Fadkuruni adkurkum washkuruli wala takfurun. Qala ndika sapa Thabit al-Bunani rahimahullah,
Thabit Al-Bunani bin Aslam Abu Muhammad Al-Basri niki meriwayatkan hadis dari Anas bin Malik, dari Abdullah bin Zubair, Abi Barzah Al-Aslami dan lain sebagainya. Muhaddits yang terpercaya, tabi'in, sedo tahun 127. Thabit Al-Bunani ngendika, ini sak temene ingsun niku alamu ngerti sapa ingsun mata yang kuruni Rabbi, mata ing dalem kapan yang guru eling ni ing ingsun sapa Rabbi pengiran ingsun. Saya tahu kok kapan Tuhan mengingat saya, itu saya tahu. Fafazi'un li podo kaget sapa nas minhu sangka qala Thabit Al-Bunani. Wa qalu lan padha ngendika sapa nas, kaifa ta'lamu dzalika, bagaimana mungkin kamu bisa tahu? Qala matur sapa Thabit, idza dzakartu nalikane zikir sapa ingsun hu ing Allah, dzakara mongko eling sapa Allah ni ing ingsun, fadhkuruni azkurkum. Hibate awake dhewe sing wong apes, wong elek kok dielingi Gusti Allah. Jenengan dielingi Bupati Kudus saya sepecicilan misalnya. Iki dielingi Gusti Allah. Hebat. Ngono dikon pikir domo. Do wegah. Dianggepe ra ono apa-apane. Ulaika alaihim shalawatun mir rabbihim wa rahmatu wa ulaika humul muhtadun. Wa basyiris sabirin. Alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabirin niku sinten? Ulaika utawi mengkon utawi sabirin iku alaihim iku ing atase sabirin shalawatun utawi pira-pira tambah rahmat ta'zim. Shalawatun utawi rahmat ta'zim mir rabbim sangka pengirane as-sabirin, wa rahmatun lan tu rahmat, wa ulaika utai mengkono-mengkono sabirin humul muhtadun, orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Jamaah ngumpulake sapa Allah lisabirina kedue wong kang padha sabar, baina umurin ing dalem antarane pira-pira perkara lam yajma kang ora ngumpulake sapa Allah ha ing umur li ghairihim kedue liyane sabirin. Wong-wong sing sabar niku mendapatkan 3 perkara gede yang tidak diberikan oleh Allah kepada selain para sabirin. Niki ingkang sering kita bahas dengan hikam. Allah itu punya banyak sekali anugerah yang pengen diberikan kepada manusia, tapi anugerah tersebut tidak bisa ditransfer lewat sholat, lewat zakat, lewat ibadah-ibadah lainnya. Isone niku lewat sabar. Jadi kiai-kiai kuno niku nak diparingi melarat niku mereka dengan bangganya mengatakan marhaban bisyiaris solihin. Selamat datang tanda-tanda orang-orang solih. Suweneng nek diparingi melarat. Abdurrahman bin Auf niku kepengin diparingi melarat. Nek awake dhewe diparingi melarat colopito. Bingung, gedandapan. Padahal melarat niku keren. Koncone akeh. Sak dalan-dalan loro-loroan niku wong melarat kabeh sebab wong sugih dak iso diloroi ning mobil. Paling bel-belan. Jenengan tiba ning perapatan niku sing nulungi kira-kira wong sugih napa wong melarat? Wong melarat, wong sugih bablas. Jenengan mati sing duduk kuburane jenengan sinten? Wong melarat. Berarti melarat niku keren. Melarat, lorong, musibah niku tugas kita sabar. Nek awake dhewe kuat sabar, maka Allah akan
menganugerahkan banyak sekali perkara yang dikumpulkan dan tidak dikaruniakan kepada yang lainnya. Faqala ta'ala ulaika utai mengkono as-sabirin alaihim salawatun akan mendapatkan tambahan rahmat ta'zim dari Tuhan mereka, wa rahmatun dan rahmat, wa ulaika humul muhtadun dan mereka adalah orang-orang yang mendapatkan hidayah. Fal huda mongko utai pituduh wa rahmatulan rahmat was salawatulan piro-piro rahmat ta'zim iku majmu'atun terkumpulkan lis sabirina kedue wong kang padha sabar. Padahal jane ya sedih lho. Umpamane jenengan niku melarat terus sabar niku ya sedih lho. Sedih lho. Terus mati. Anggera umpamane diparingi sugih wonten sing popularitasnya nembe naik daun, mobilnya anyar, ditumpai test drive mati suami istri nggih wonten. Niku nggih wonten. Artine piyambake menikmatinya niku nggih sedih lho. Umpamane awake dhewe melarat, betah-betahno bertahan niku ya sedih lho. Umpamane wong niku sugih niku ya hanya beberapa saat mawon. Mon sing do juara-juara niku sing do sugih nganti suwe-suwe niku. Akhirnya mereka pada kemana? Hitler kemana? Fir'aun kemana? Soekarno sing suwe dadi presiden sekarang kemana? Soeharto kemana? Sedih mereka sedih. Karena Allah sapa Umar Sayyidina Umar radhiyallahu anhu iku yaqulu ngendika sapa Umar nikma iku sak bagus-baguse apa landelani keadilan loro. Wa nikmat lan sak bagus-baguse apa alawatu nduran utawa ketinggian pangkat dhuwur lisabirina kedue wong kang padha sabar. Nikma wau mboten sadiparingi khobar, corek khobar. Yani ngersake sapa Sayyidina Umar bil adlaini kelawan lafal al adlaini ngersake as-salata war rahmata wa bil alawati lan kelawan lafal al alawah Sayyidina Umar ngersakaken al huda yang pituduh wal alawatu tawi al alawah iku ma perkara yuhmalu kang den momot apa ma fauqal adlaini ing dalem dhuwure adil loro alal bairi ngatasé unta. Wa asyaran awan isyara sapa Sayyidina Umar bi kelawan kaul ila qouli ta'ala marang pengendikane Allah ta'ala ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmatu wa ulaika humul muhtadun. Tetap keren. Apapun yang terjadi mukmin muslim niku tetap keren. Umpamane diparingi sabar, umpamane diparingi melarat kakean musibah niku sabar. Wong iku keren. Mukmin muslim umpamane dipun paringi kalonggaran, kajembaran, duwite akeh tetep syukur niku nggih keren. Padha kerene. Wal fulkil lati tajri fil bahri bima yanfa'un nas. Dan perahu allati tajri yang berjalan fil bahri di lautan bima yang faunasa dengan apa yang memberikan manfaat kepada manusia. Ayatipun inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari wal fulkil lati tajri fil bahri bima yanfa'un nasa wa ma anzalallahu minas samai mimma fa ahya bil ardi ba'da mautiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bainas samai wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun.
niki sing di tafsir Al-Ghazali kalimah wal fulkil lati tajri fil bahri. Undur ningalano sapa sira ila ajaibi sufuni marang pira-pira keajaibane prau-prau. Wa kaifa lan iku hale kepriye maskanuha utai manggone sufun ala wajhil ma'i ing atase dhuwur banyu. Tasiru mlaku fiha ing dalem sufun sawal ibadu pira-pira kawula li talabil amwali krana luru pira-pira bondo. Mutiara-mutiara teng lautan, pirang-pirang kekayaan-kekayaan teng lautan tidak terhitung. Ada. Wa tahsili malan ngasilake perkara lahum kang tetep keduwene ibad minal agrodi sangka pira-pira tujuan. Ana sing tujuane dagang antar negara. Wonten sing tujuane golek ngilmu pindah negara. Wonten sing tujuane golek bojo ning pulau yang lain. Wa ja'ala lan dadake sapa Allah ing sufun min ayati sangka pira-pira ayat utawa tanda-tanda kekuasaan Allah wa nikmatihi lan nikmati Allah. Faqal nulima terus sapa Allah wal fulkil lagi tajri fil bahri bima yanfa'un nasa, dan di dalam penciptaan sampan kapal yang berjalan di lautan dengan membawa apa yang bermanfaat untuk manusia. Faja'ala nulidadake sapa Allah ing sufun bitaskhirihi kelawan oleh mengendalikan Allah tahammulahum ing momotinas wa tahammula athqalihim lan gotong pira-pira bebanin nas. Impor beras, ekspor palawija, numpak kapal kabeh. Beban-beban yang berat puluhan ton, bahkan ratusan ton. Wayan takiluna lan podo pindah sepenas biha kelawan sufun min aqalima ila aqalima marang pira-pira daerah kepada ke daerah-daerah yang lain. La yumkinu kang ora kungan apa usuluhum kumekanin nas ilaiha marang aqalim illa bisufuni kejaba kelawan pira-pira perahu kapal. Walau romulan lamun podo nejo sapa nas at-tawassula ing tumeka biwairiha kelawan liyane sufun la adda mongko nekaake apa ramut tawassul ila a'dhamil masyaqqati marang luweh agunge pira-pira masyaqqat utawa rekoso. Wa jazulan podo apes sapa nas anak lima sangka mindah perkara yang yungqalu kang den pindah apa ma minal mangqulati marang pira-pira perkara kang den pindah ilama ba'da minal bilati marang perkara sing adoh. Nyatane ma minal bilati sangka pira-pira negara wal jihati lan pira-pira arah. Tapi kan sakniki wonten kapal terbang, jumbo, Airbus dan lain sebagainya, nggih. Dan itu juga sudah didahului oleh Allah. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinah wa yakhluqu ma la ta'lamun, dan Allah akan menciptakan kendaraan yang kalian belum tahu saat ini. Niku sakniki wesi niku iso mabur. Airbus sing disewa Garuda untuk memberangkatkan jamaah haji ke Jeddah, ke Madinah Airport niku kapasitas 600 penumpang. Sak kopere, sak tase gue gede.
ada yang lebih gede dari itu. Tapi kapal-kapano sing paling ajaib memang kapal. Falamma rada mongko nalikane ngersake sapa Allah ayyal tofa yen to lembut sapa Allah bibadi kelawan pira-pira kawulane Allah wa yuhawwina ngentengake sapa Allah dalika ing mengkono-mengkono naklima yungqalu minal manqulat alaihi mingatasin nas khalaqa mongko ndadekake sapa Allah al-akhsyaba ing pira-pira kayu. Saniki mboten trima kayu, wesi. Kapal niku wesi, padahal wesi niku jenengan timbal ning banyu kelem. Kapal niku wesi. Pesawat niku wesi, pirang-pirang ton, iso mabur. Padahal wesine jenengan muncal munggah niku iso tiba natap bathuk. Al-akhsyaba ing pira-pira kayu mutaqal khilatal ajzai hale portable pira-pira jus-juse mutaqal khilah niku bongkar pasang copotan niku bahasa saiki portable pira-pira jus-juse bil hawa ing dalem awang-awang mendhuwur liyahmila supaya yen gotong ha ing al-akhsyab opal mau banyu waya bekolan keri fiha ing dalem al-akhsyab minal fadhoi sangka lapangan utawa nggon lego an-nafsiha sangka awak dhewe ne akhsyab apa sing keri ma perkara yuhmal apa ma perkara yahmilu kang momot apa ma biha kelawan akhsyab al-afqala ing pira-pira beban walhamalan paring ilham sapa Allah ibadah pira-pira kawula ittikhadha ing dadekake akhsyab didadekno sufunan ing pira-pira prau summa arsalahu ngirim sapa Allah arriya kain pira-pira angin bimaqadira kelawan pira-pira kadar sing pas sing cukupan fi awqatin ing dalem pira-pira wektu nek sore mangkat iso tekan tengah laut. Ngoten niku nelayan-nelayan yo iso mulai udah terus muncul ilang tekan dindi niku. Tempo dulu lho nggih nek saniki ngoten pun nggawa mesin diesel. Tempo dulu niku nek do berlayar nganggo kain sarung. Zaman dulu belum ada GPS. Padahal nek awake dhewe ning tengah laut niku ngeti sekeliling banyu kabeh sehingga kita tidak akan tahu mana lor mana kidul. Tapi kenyataannya nelayan niku bisa menjadwalkan kepergian dan kepulangan mereka. Mereka cukup ndangak roh lintang Waluku ning kono, lintang Kemukus ning kono, lintang iki ning kono. Cukup seperti itu dan semua beres. Allah mengilhamkan kepada hamba-hambanya seperti itu. Fi awqatin ing dalam pira-pira wektu tasuku kang giring apa riyah as-sufuna ing pira-pira prau wa tusayyiru lan nglakokake apa riyah ing sufun mim maudhi'in ila maudhi'in akhara dari tempat satu ke tempat yang lain. Tsumma alhama nuli paring ilham sapa Allah arbabaha ing wong kang padha duweni akhsyab ma'rifat awqati hububiha ing ngawruhi pira-pira wektune niyupe riyah wa fatratiha lan kendune riyah. Kapan angin mulai bertiup, kapan angin mulai tenang, hatta yasiru sehingga yen to padha mlaku sapa arba biryaki kelawan pira-pira angin allati tahmilukan ndorong allati tahmilukan momotake ha ing aksab Allah kita milukan dorong haing asyab sapa surau wong kang padha nglakokake asyab utawa nahkodane asyab. Waktu
Fandur lan ningalano sapa sira ilama marang perkara yasarokan gampangake sapa Allah ing subhanahu wa suci Allah fi khalqihim dalam penciptaan Allah alma ing banyu. Dan lihatlah apa yang Allah memudahkan penciptaannya dalam air. Jenengan diselulupno ning jero banyu seprapat jam ngono wis wassalam. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi lele niku jenengan blesek-blesekno ning banyu tambah tenang piyambake. Wa kadza kutur wa kadza bedhek wa akhwatuhum. Idwa krono taima iku jismun latifun, jisim yang lembut, raqiqun kan cuwer, sayyarun kan mili, muttasilul lajzai kan bersatu jus-juse, kainun kan tinemu, opo sehun suwiji-wiji wakidun kan siji, dan seperti barang satu, latifut tarkibi kan lembut susunani, sarihul qabuli kan cepet nongkoni litakottuhi marang terpisah-pisah, hatta kana sehingga kaya-kaya satemene ma iku munfasilun pisah, musakhkharun kan dikendalikan litasarrufi marang ditindakake ditasarrufake, qabilun tur nombol ittisali marang pertemuan wal infisali lan perpisahan, hatta yumkina sehingga yen tokongan apa sairus sufuni perjalanane pira-pira kapal fi ing dalem mak fala aja keindahane banyu. Napa malih teknologi saniki banyu niku iso digawe nggraji wesi, bayangno. Banyu niku iso digawe motong wesi. Banyu yang selembut itu. Fal ajabu mongko utawi kegumunan iku miman sangka wong yaghfulu kang lali sapa man an nikmatillahi sangka nikmati Allah fi hadza kulli ing dalam semua ini. Sing paling gumulno niku nek ana wong diparingi akal niku dak mudeng. Ayat-ayate Gusti Allah sing model ngene iki dak mudeng. Umur nganti tuwa niku dak mudeng nek Gusti Allah Maha Kuwasa. Ije terpaku karo hukum sebab akibat terus. Montah nek ora kerja engko aku makan opo? Sebab akibat terus. Gusti Allah mampu menciptakan air yang lunak seperti itu dan bisa sekeras nganti kena kanggo gara-gara jins. Gusti Allah mampu menciptakan air yang selunak itu iso kanggo dadi dalane kapal sing bobote ratusan ton. Allah Maha Kuasa. Wa kullu dzalika taiskab wa fi ba'dihi. Lan iku tetep ing dalem setengah hada kulli mutasaun utawi kajembaran lil fikri marang pemikiran. Wa kullu dzalika taskabiane mengkono-mengkono al-fulk wal fulki allati tajri fil bahr iku syawahidu pira-pira syahid pira-pira seksi mutadhahiratun kang jelas wa dalailun lan pira-pira dalil mutadhahiratun kang membantu atau menolong wa ayatun lan pira-pira ayat natiqatun kan ngucap bilisani haliha kelawan lisani hali ayat mufsikatun kan fasih anjalani bariha songko mufsikatun kan fasih berbicara anjalani bariha songko keagungane Allah kan menciptakan mak atau al-fulk
mu'ribatun kan jelasake an kamali qudratihi sangka sampurnane kekuasaane Allah wa ajaibi hikmatihi lan pira-pira keajaibane hikmah Allah. Qailatun kan ngucap apa ayat-ayat wau. Amataro poto ora ningali sapa sira taswiri ing oleh ingsun gambar. Jenengan niku nek roh lukisan ana wong lukis bebek. Apik lukisane. Persis karo bebek asline. Begitu Anda melihat lukisan itu, Anda langsung mengatakan sopo sing lukis iki pinter. Iso persis kaya bebek asli. Tapi di saat Anda melihat bebek asline sing luwih menakjubkan, sing dagare niku kaya per tapi iso mlebu. Lali. Anda tidak mampu mengatakan sopo sing gawe bebek iki. Lali. Amatara taswir oleh ingsun gambar wa tarkibi lan susunan ingsun wa sifat lan pira-pira sifat ingsun zamanan ing dalem siji mangsa wa ikhtilafa halilan bidone tingkah ingsun wa kasrata fawaidi lan akeh pira-pira faedah ingsun. Ayat dunu apa to nyono sapa duluk bin wong kang duweni akal salimin kang selamat wa aqlin tegesi akal rasilin kang tenang. Anni ing satemene ingsun iku talawan tumeng aneka ragamkan sapa ingsun binafsi kelawan awak dhewe ingsun. Au jajal kira-kira wong sing duwe akal selamat iku berpikir mereka saya menciptakan semua ini karya besar saya pribadi. Au abda utawa gawe model ni ingsun sapa atuh wong suwiji min jinsen sapa jinis apa aku nyontek. Ora, wong sing duwe lupin salimin tetep mengatakan bal dalika bal utai mengkono wal fulkil lagi tajri fil bahr iku sunul qadiri ciptaane Allah kang maha kuwasa al-qahari kang maha perkasa al-azizi kang maha mulya al-jabbari kang murba wasesa. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah, dan orang-orang yang beriman iku asyaddu banget apane hubban cintane lillahi marang Allah. Dan memang sudah selayaknya kita arahkan semua cinta yang kita punya hanya untuk Allah. Ala madhabi rabbiyah ala dawiyah al-qailah uhibbuka hubbaini hubbal hawa wa hubbal li'annaka ahlul lidaka. Sebab Allah yang menciptakan kita, Allah yang mengaruniakan semua yang ada pada kita, kok kita tidak mencintainya? Niku luput temenan akalmu mbok walik, mbok doko ning dengkul, gandu dengkul mbok doko ning kono utek, kewalik-walik. Ya Allah, ya dulu nuduhake apa ayat ala isbatil hubbi ngatasi netepake cinta lillahi ta'ala marang Allah ta'ala. Ya dulu nuduhake ala isbatil hubbi lillahi ta'ala apa kaulu pengertikannya Allah ta'ala walladzina amanu asyaddu hubban lillah wa huwa utawi ayat alladzina amanu asyaddu hubban lillah iku dalil ala isbatil hubbi ngatasi netepake cinta wa isbatil tafawudi lan netepake beda-beda fihi dalam hub. Sebab nek wong iman niku luwih banget oleh cinta. Nek kabeh wong sing ngakune cinta pada Allah ngakune ya ana sing ning bibir-bibir doang.
Ya ana sing kadang cintane wis mrasuk ning ati tapi jeh cilik. Nganti nek cara wong terus ditakoki Gusti Allah karo duit gedhe ndi nek cara jenengan. Sumun bukmun yung faula yang qilun. Sumun podo budek, bukmun podo bisu, umyun podo picek, fahum mongkau tay mengkono fahum mongkau tay mengkono alladina kafaru iku la yaqiluna ora duweni akal. Wa mathalul ladina kafaru kamathalil ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a wa nidaa. Iku mbok ajao kaya apa ora bakal semaur. Dadi masjid menara mengitan sithik jarak kira-kira 2 kilo. Masjid meneh wedi Masjid Agung iku sedina sewengi adzan ping 5. Setiap saat terdengar pengajian, qiraah, sholawatan dan lain sebagainya. Ngoten niku di antara 2 masjid iku sing dak gelem masjid yo pirang-pirang. Apal adzan niku ya apal wong bedina krungu sedina ping 5. Tapi blas dak tau ning masjid. Niku kan ya sing pantes kan sumun, bukmun, umyun, budek, bisu, picek gak duweni akal. Diparingi akal karo Gusti Allah, diparingi indera pirang-pirang karo Gusti Allah niku mereka tidak mau menggunakannya. Sing ngono niku nafsu tok. Nafsu niku sing penting aku seneng. Sing penting aku puas. Berarti anak buah iblis. Maka summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Dikauli syar'i. Berarti ini masalah duit. Dunya. Iku nek mbok takokno karo akale wong sak dunya. Akal, kalau kita tanyakan kepada akalnya wong sak dunya, semua mengatakan nek dunya duit niku penipu. Tapi nek mbok takokno nafsune wong sak dunya, mereka akan mengatakan duit iku enak dan menarik. Buktine wong-wong kafir sing do mencoba membersihkan hati, wong Buddha niku ya do zuhud. Wong Hindu niku nggih menghindari harta. Orang-orang kafir niku nggih do sepakat nek donya iku ngapusi. Biara-biara teng pucuk-pucuk gunung mereka nganti moh mangan sing aneh-aneh. Niku menghindari dunia. Bedakan antara akal karo nafsu. Lah akal niki nuntun nafsu. Ojo malah akal kita gunakan untuk meloloskan keinginan nafsu. Akal niki kita gunakan untuk mengendalikan kebrengsekan dan kepuasan nafsu. Jangan malah akal ini kita gunakan untuk mencari fasilitas kesenangan nafsu. Dikauli syari krono anane syarat iku aklan nopo masuk akal min kharijin sangka njabani likauni syar'i aklan krono anane syarak iku aklan akal min kharijin sangka kenyataane. Likauni syar'i krono anane syarak iku aklan akal min kharijin sangka kenyataane. Jadi
Jadi kawula sering matur Islam niki agama tuntunan sing paling masuk akal. Kula sering matur ikhlas niku gaya hidup yang paling rasional. Sebab awake dhewe niku kuat ngamal niku nek dak ikhlas niku kuat ping pira sih. Tapi kalau kita ikhlas niku bisa seumur hidup. Umpamane awake dhewe dipun paringi panjang umur, maka seumur hidup kita tetap konsekuen. Jenengan mencintai garwane jenengan nek dak lillahi taala, nek krana cantike, yakin telung sasi niku jebul jayu tanggane. Kita mencintai orang-orang di sekitar kita kok karena nafsu kita, maka di saat orang-orang di sekitar kita niku tidak sesuai dengan keinginan kita, kita akan terkecewakan. Islam niki agama sing paling masuk akal. Masuk akal pripun wong sing ngentut silite sing diwudoni raine kok masuk akal. Jadi nopo agama niku wonten akli, wonten nakli. Agama itu akli dan nakli. Lu nakli kok masuk akal? Karena sumber nakli niku dari Allah, dari Rasulullah yang terpercaya dan pasti benarnya. Akal kita tidak akan pernah sampai ke sana karena kecerdasan kita dibanding kecerdasannya para rasul niku jauh sekali. Akal kita tidak akan pernah sampai ke sana. Dan kita percaya pada ahlinya, ini sebuah ilmu. Kula dak ngerti bengkel mobil. Di saat mobil kula rusak, tak lebokno ning nggon bengkel yang berpengalaman, yang punya ilmu dalam perbengkelan. Ini adalah sebuah ilmu bagi saya, karena aku percaya karo wong sing tepat, yaiku bengkel niku. Maka ilmu ini bermanfaat. Mobil metu teko bengkel niku pun beres, wis kepenak. Akal kita itu tidak akan pernah sampai kepada hikmah-hikmah sing bangsa ngentut silite sing diwudoni kok raine. Akal kita tidak akan pernah sampai ke sana. Tapi para rasul diparingi wahyu Gusti Allah, dan ini ilmu yang pasti benarnya. Hikmahe pripun niku nek awake dhewe jeng ngilmu zahir ngene iki ora bakal roh. Tapi kalau kita sudah sekelas Mbah Abdul Wahab As-Sa'roni, wis sekelas karo Imam Hambali, niku roh temenan. Roh temenan hikmahe. Mulane Mbah Abdul Wahab As-Sa'roni niku gawe masjid niku dak duwe kolah. Dak duwe kolah. Ditakoki sampe ini, lho, masjid jenengan dak ana tempat wudunya. Motor-motori. Sebab saya roh langsung wong do wudu iku terus banyune do tiba niku kotor kabeh, dosa katut kabeh. Dosa do mrotoli kabeh katut ning banyu. Mulane madzhab Hanafi niku wudune harus pakai kran. Mulane kran bahasa Arabe niku al-Hanafiyah. Bahasa Arabe kran. Sebab Imam Hanafi niku nopo? Oh, dak seneng wudu banyune balik tenggen kolah niku dak seneng. Wudu bar ilang. Sebab iki kotoran najis nopo dosa-dosa do tiba kabeh. Katut. Nah niki kelasé wali. Nek kelasé awake dhewe niku ya iskal niku wau. Pertanyaane gemblung-gemblung
tudingan lu sing ngentut silite sing diwudoni raine karepe piye ta? Lah kowe lara mripat sing disuntik mripate ngono maksudnya. Ya tambah kacau. Mulane alung percaya karo ahline. Ahline sinten? Ahline niku Kanjeng Nabi. Ahline Kanjeng Nabi. Lah awake dhewe niku ngepasno lelaku kados lelakune Kanjeng Nabi. Lah awake dhewe ndak menangi Kanjeng Nabi, makanya kita perlu jasa sahabat. Jasane Mbah Abu Hurairah, malah Abu Hurairah dituduh lembaga iki piye sih karepe? Kenal Mbah Abdurrahman bin Sakhir apa ora wong iku? Malah tambah ora gaduh kabeh. Makanya kita membaca hadis, ini imam-imam hadis kita ngeten. Islam sejak mulai zaman kemunculannya itu selalu menjadi pusat perhatian masyarakat seluruh dunia, baik kawan ataupun lawan. Jadi kritikan terus menghujat para pendakwah pembawa Islam. Jadi orang mungkin riwayat-riwayat yang mutawatir sampai kepada kita itu kecampuran bohong niku ora mungkin, kecampuran tadlis niku ora mungkin. Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Turmudi, Imam Nasai dan Imam Hakim dan para pakar-pakar hadis lainnya niku nggih kritik temenan, napa kritis sekali mereka. Selektif dalam pengumpulan hadis ora main-main. Lho no, wong ngaku-ngaku kiai kok mencoba mengkritisi Mbah Abu Hurairah, malah mencoba mengkritisi Kanjeng Nabi, wis suwe mengkritisi ayat Quran padahal dhewe dhewe maca ae ndak iso. Wah, aneh. Likauni syariah kelan min kharijin. Salaban dedel niku maksudnya menghilangkan. Sapa Allah Ta'ala ismal aqli ing asmane akal minal kafiri sangka kafir. Fi ghairi mawdi'in. Dadi Allah menghilangkan nama akal dari orang kafir fi ghairi mawdi'in ing dalem liyane panggonan siji minal Qur'ani sangka Qur'an. Pirang-pirang afala ta'qilun iku pirang-pirang. Wong kafir niku dak duwe akal tenan. Nopo watu ndene sing jipo dipahat-pahat dhewe, disembah-sembah dhewe, diangker-angkerno dhewe. Lho kok lucu. Wonten niku bodho-bodho nggih wonten sing mbok kapus-kapusan teko ndi keris niku diampuh-ampuhno terus disembah-sembah nggih wonten wong bodho-bodho ngene iku. Mbok kapusan teko ndi. Nah, qouli ta'ala sepadane pengendikannya Allah Ta'ala summum bukmun umyum fahum la yaqilun. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah kalian dari halalnya apa yang kami rizkikan kepada kalian. Allah memerintahkan kita makan dari rizki yang halal. Itu artinya sampai kiamat rizki yang halal itu disediakan oleh Allah untuk kita, pasti ada. Jadi jangan kita terpengaruh oleh omongan-omongan wong goblok-goblok sing mengatakan sing haram wae angel apa meneh sing halal. Jangan sampai kita terpengaruh omongan-omongan sing ora bertanggung jawab ngeten iki. At-thayyibatu utai manane lafal at-thayyibat ya hiya at-thayyibat wal halalu halal wa atib lan ngalawno
sira man ta'amaka ing panganan ira wa masrabaka lan umbenan ira. Nah nyatane pangananmu halal, umbenanmu halal. Wa ma alaika lan ora ana iku mlarat ing atase sira Allah takuma utawi yen to ora tahajud sapa sira Allah ing dalem wektu bengi. Wala nasuma lan ora poso sapa sira nahar ing dalem wektu rino. Nek nyatane pangananmu halal, umbenanmu halal, pakaianmu halal, semua yang ada di dirimu halal, kowe ora tahajud, kowe ora poso, ora masalah. Niki sing ngendika Al-Ghazali lho nggih. Kula namung terjemah. Ngendikane Kanjeng Nabi niku kullu ma nabata minal haram fannaru aulalah. Setiap apa yang tukule sangka haram iku luwih apik mlebu neraka. Wa tayyibul matami utawi halale panganan iku aslun dasar kabirun kang gedhe fi tariqil qaumi ing dalem dalane kaum ahli ibadah walau qoma lan lamun tahajud lan lamun ngadeg tahajud sapa labdu kawula qiyamas sariyati kelawan kaya ngadege cagat. Umpamane ana wong ngadeg ahli tahajud oleh tahajud suwi kaya cagak ngadege lam yanfa mongko ora manfaati hu ing abet apa dalika mengkono-mengkono qiyamus sariyah hatta ya'lama sehingga yen to ngerti sapa abet maing perkara yadkhulu kang mlebu apa ma jaufahu ing dalem wetenge abet atus ngoten. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innallaha ta'ala iku amara perintah sapa Allah mukminina ing pira-pira wong mukmin bima kelawan perkara amara kang perintah sapa Allah bi kelawan mal mursalina ing pira-pira utusan. Allah memerintahkan utusan-utusan ya utusan-utusan kon mangan ya nopo kon mangan barang halal. Maka Allah juga memerintahkan orang-orang yang percaya pada para rasul sama kon golek sing halal. Faqala ngendika sapa Allah ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbi dzil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil was-sa'ilin wa fir riqabi wa aqamas salata wa ataz zakata wal mufuna bi 'ahdihim idza 'ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba's. Ulaika alladziina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Tetapine kebaikan, tetapine wong kang apik iku wong sing iman kepada Allah, hari akhir, malaikat, kitab, para nabi. Iman rukun iman niku tengen hadis Jibril niku jelas iman kepada Allah, iman kepada utusan, iman kepada malaikat, iman kepada kitab Al-Quran, iman kepada hari akhir. Nomor 6 iman kepada qada lan qadar khairi wa syarrihi minallah. Wis cetha khairihi wa syarrihi minallah, semua yang terjadi di muka bumi ini wis tinakdir saking ngarsane Gusti Allah. Wis tinakdir cetha. Jadi jangan pernah kita katakan lau saat sebab mengendikkan Nabi fa innal lau taftahu amal syaitan, sebab kata seandainya ini akan membuka peluang setan untuk bekerja, membuka seandainya aku dhisik kuliah ngono yo saiki wis dadi PNS. Durung mesti seandainya bujuku winginane tak go ning rumah sakit ya dak sida mati. Wis tinakdir kabeh, wis tinakdir.
Niku kedah jelas niku ben syahadat kita niku estu syahadat sing muncul dari hati sanubari terdalam, mboten iman sing gampang terombang-ambing kalah karo gue karo ayam. Wa mala, dan dia memberikan harta. Orang tersebut wong sing apik niku wong sing aweh bondo. Ala hobi padahal wong niku mau ya aja seneng karo duwite. Kabeh wong niku lek seneng duit. Dadi nek jenengan seneng duit kok jenengan diparingi lomo karo Gusti Allah, bersyukurlah. Estu niku anugerah yang tidak ternilai harganya. Wa atal mala, dan orang tersebut memberikan hartanya ala hobi padahal dia masih senang. Ija seneng karo duwite. Duit iku mau diwehno dawil kurba ing sanak raket wong kang padha cedhak. Wal yatama wong yatim-yatim, wal masakina wong miskin-miskin keduman kabeh. Wa benas sabilan ibnu sabil. Ibnu sabil anake dalan. Wasailina lan wong kang nyuwun-nyuwun. Wong nyuwun sowan nggone jenengan jaluk-jaluk jangan sampai pulang dengan tangan kosong. Wis dak ketang 50.000 amplop estu. Jangan biarkan dia pulang tangan kosong. Wa fir riqabi lan ing dalem riqab budak. Wa qomas sholata jumenengake salat, mboten fi'las shalah nggih. Mboten fa'alas shalah tapi aqoma jumenengake. Aqoma niki mengke diikutkan wazan. Istaf'ala menjadi istaqoma, istiqomah, koma. Jumenengake salat. Salate istiqomah saestu. Wa tazakah paring zakat. Wal mufuna lan wong kang padha menepati bi'ahdihim kelawan janji mereka. Idza ahadu, kalau mereka berjanji. Berjanji niku ditepati. Sebab di sana ada orang yang sedang membangun mimpinya karena janji Anda. Wasabirina lan wong kang padha sabar. Fil ba'sa ing dalem al ba'sa mengke di tafsir Al-Ghazali niki sing al ba'sa. Waddarra ing dalem ad-darra wa hinal ba's. Wonten al-ba'sa, wonten al-ba's. Ulaikal ladzina shadaqu, mereka adalah orang-orang yang tetem. Wa ulaika humul muttaqun, mereka adalah orang-orang yang bertakwa. Suila ditakoni sapa Abu Dzar anil imani sangka iman faqara. Nuli maca sapa Mbah Abu Dzar Al-Ghifari hadil ayat iki ayat. Ketika Mbah Abu Dzar ditakoki iman niku napa Mbah? Mbah Abu Dzar maca ayat niki. Faqila nuli diucapake lahu marang Abu Dzar, sa'alna ka'anil iman, kula niku takok jenengan tentang iman kok malah lakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir. Faqala nuli jawab sapa Abu Dzar, sa'altu Rasulullah, kula takok Kanjeng Nabi dhisik cung yo. Anil imani sangka masalah iman faqara nuli maca sapa Kanjeng Nabi hadil ayat iki ayat. Dadi para sahabat niku jauh dari kata ngrubah niku jauh. Kados contone niki, Mbah Abu Dzar Al-Ghifari ditakoki wong iman niku napa, niku jawabane Mbah Abu Dzar niku dipasno karo jawabane Kanjeng Nabi rumiyin. Dadi nek ana wong zaman saiki kok curiga karo sahabat niku wali tenan. Mila ngendikane Mbah penulis selang dalam subat wa majaro bainas sahabi naskutu niku supados awake dhewe tetep berhusnudzon kepada para sahabat. Siapapun sahabat itu, pokoknya sahabat Kanjeng Nabi Al-Jalil kita harus hormat sebab niku guru kita. Tanpa sahabat, tanpa jasa para sahabat, kita tidak akan bisa menerima Islam murni sampai sekarang ini. Jasa para sahabat.
Wasabirina fil ba'sai, artinya fil ba'sa ayil musibah. Dewau wasabirina fil ba'sai, wong sing bir niku wong sing padha sabar ing dalem musibah. Ing dalem musibah. Nek musibah sabar. Kula winginane tilik sederek sepuh gerah. Garwane ngendikan kalih kula. Ki lho Mas, palekmu kandhani nek lara aja gru-gru. Aja gru-gru drengini nganti dak nurono wong. Tak jawab, gru-grune wong lara niku tasbih. Kok kula kan ngendhekno wong maca tasbih niku pripun? Ngoten niku tasbih kan, ngendikane Kanjeng Nabi kan ngoten kira. Gru-grune wong sakit niku tasbih. Lah kula kok kon ngandani ngono iku piye ya dak iso ya ben. Sing dilarang niku sambat. Sing dilarang niku sambat, mengeluarkan kata-kata yang tidak diridhoi Allah niku sing dilarang. Dadi nek jenengan masuk angin, ngoten niku tasbih niku. Ora masalah niku. Sing dilarang niku ki piye sih ki lara wis tak obatno ning ndi ndak waras-waras. Sambat-sambat sing mboten masalah. Sabar. Untuk musibah sabar. Wadoroi lan doro, manane doro ail fakr, melarat rekoso, nggih melarat niku rekoso, sabar. Melarat niku serba salah. Untuk undangan kajatan tanggane makan disiki ngoten niku. Melarat niku mah dak tau mangan niku undangan kajatan disiki. Ngwereni gayane melarat nglereni. Ya pokoke salah kabeh melarat. Meneng ngono ki yo disalahno wis melarat menengan mbok ngono iku rada gaul sithik kan ya akeh sing mulung sih. Melarat gaul ngono ya disalahno buayane cek kemakine melarat gaul bareng. Wahinal basi. Mulane karena melarat niku berat, sabar. Wahinal ba'si lan ing dalem nalikane bahaya, al-ba's manane ayil muharabati tegese peperangan, ketika perang. Ulaikal ladina sadaqu wa ulaika humul muttaqun, mereka adalah orang-orang yang teman dan mereka adalah orang-orang yang bertakwa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Allahumma salli wa sallim fi kulli lahzatin ala al-Mustafa sayyidi al-ard wa sayyidi al-salam sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-mizan wa muntaha al-ilm wa adad an-ni'am wa ridha wa zil al-arsh. Allahumma hdina bihudak wa ja'alna mimman yusari'u fi ridhaka wa la tuwallina waliyan siwak wa la